tilang karo kukune wis berkicau. Langsung Jepang iki Astrea Honda Grand iki. Prima. Iki jandelan iki motor iki wong. Ora ambanane dong sirsak bareng lho. Apa-apa delokne iki. Lah iki open-opene tak sepil lho. Iki babone iki. Babone anake loro. Lah iki pitik kate ya enek iki. Nggih. Pitik kate iki. Dik iki tuku isih duwe anu sesoke sore. Sesoke sampean bagi. Nah iki babone. Lah iki anake ndi, Mbah? Iki anake kae. Loro kae. Babone. Loro kae. Ya mentak warna hitam barang. Nah, kuwi anake kuwi. Oh, sing ki anake siji tok lho, Mbah. Ya, darane siji kuwi. Apik iki, kaone ya. Kuwi anake kuwi. Terus ya. Ki anake loro. Kayak anake telu. Anake siji. Kuwi anake loro. Kandangnya kosong, ngomong kandang sapi wong. Lah iki. Tuh anaknya iki. Kandangnya. Dia seneng wong. Oh lanangan iki. Ya enak iki sini. Bisa. Cepet kok ngalor kabeh wong ade pakan gitu lho. Nah, ini bos iki, ini juragan katul. Ngelor kae. Nah, iki mentak bebek iki ya. Oh. Anake cilik siji kalau anake wong. Ini. Kae yo sik. Makane kae. Yo tok gedhi kae kalau ya ana. Nggo kayu Mbah iki, kenek. Nggo kayu. Lah iya ngene iki nek iso yo ngene iki ngene. Turu buruk. Kandang. Jembar. Nggone jembar kayak ngene. Yuh, tegaran sih, yuh. Eh. Si nangkring ndur kayu to. Yuh. Ngono lho, jadi siji lho. Ciro lupat 5. Oh, 5 loh. Oh iya bener. 5 wong, babane 3. Anake loro ambek siji. Oh. Putih kabeh. Kira babaran gede lho Mbah iki. Iki kawin suntik apa anu isian biasa, Mbah No? Biasa. Biasa. Terus dhewe
Disit. di korban. Iya, wong apik-apik no anak ini kan. Lah dene dene api. Iya. Syih. Oh, siji ning ngomik. Ya seperti itu guys, pagi hari di kandangi nggone bose Juragan Katul apa, Mbah? Ora, Mbah. Gak. Sirku yang ngono tak wijone ngene.